pakai motong kayak dinari guys. Dan anteng gara-gara dinari di anteng. Iya. Mau sih ana. Jejanturan punika boten sanes kangge ngundang indang saking Watu Klir Alas Roban Ponorogo lan Watu Dalang saking Kemangi sadherepun kidungan kawitan pilih angin kawula samangke kidung utawi ngundang indang kathah kekiranipun boten sanes kawula nyuwun agung pangapunten amargi tanggung boten pentas utawi boten latihan. Matur nuwun dumateng para niyaga, para rawuh ingkang saged ngriksani kuda kepang Wahyu Kuda Kencana. Bila anggenipun taranipun boten sekeca utawi boten sae, kawula nyuwun agungi pangapunten ingkang saged-agengipun. Atur kawula boten saged panjang lebar amargi wektalipun sampun sonten hitungan badhe kawiwitan. Nun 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 thank you.
Assalamualaikum. Lur yang sampun sumareng kidak sekawan gayang-gayang prapatan gayang jaga calon main bumi sakura lagi sing wetan sing kulon sing lor sing thank you.
ciklor sekitul. Aku ngerti kota Gurniro, kibas pati-pati pun hidang, kibas pati-pati pun hidang. Pati pun setan, di paras pati! Thank you.
Halo. Terus nuwun sewu ingkang beto penimbul piyambak-piyambak niku amargi wekdal libur sampun sonten dipun wangsulaken. Wayahe pun niku pun jam 4 langkung. Nek mboten purun diwangsulaken kula bubarakan. Sudah mandi, para seniman seniwati, monggo, oke, dalam masul, turun. Thank you.